Ya. Bose Son. Goleki lho. Ayo. Digoleki Bose Son. Ning ndi, Mas? Sing ndek awan mau to? Iya, goleki. Terus. Ora iso iki pokoke. Tak wangi ngemat kok kene, Dik. Ayo. Soale iki pengen laris kok. Ngetan. Belok kanan. Ketoke nang tengah. Belok kanan. Belok kanan. Pokoke goleki. Ojo ngantek Belok kok kanan. ketinggalan. Lah iki lho mendelik di sini. Ya. Cak 5 duet, langkah. Ayo, Bose Son rene ya. 5 langkah ke depan. Ayo. Monggo, Ayo, Mas. wis pokoke ora kenek ora iki. Mas sinten Mas mane mau? Abah Eko. Abah Eko, ayo Abah Eko. Eko BBM. Oh, jaluk disepoti Mas. Oh, Ayo, sepoti. rejine Mas. Ayo. Heli, Ayo. kuk. Kemari, kuk. Hei. Ayo Abah Eko to. Jalan to. Ayo. Iki ora Abah, iki abuh iki. Ayo kandhani. Ki sepote sing apik ngene lho, Mas. Suku batok, ela elo, Siromo menyang Solo le oleh payung moto, Mbak jentit lolo bawa wong mati ora obah yen banget eni bocah yen urip golek aduwe. Jentit. Ya apa ya? Mas aku. Lho, ya ora iso no. Kene iki Iya. nek kon babakan kon jentite kulino tek. Senengane jentit Kak niku. Kasihkan satu mic-nya. Oke, siap. Wes pokoke duet. Wes kae ya kudu diplokotho tek. Iki Bose Soto wis, Bose Gule wis, ganti Bose Son. Iki kok Heeh, pokoke aja kalah lho ya. Anu Abah Eko. juragan Oh, abuh Eko. Oh ya ora. juragan Munaji. Menghadap kamera aja Nanti tiba- munyer ae Ayo, sampean Bu, iki kok. juragan Munaji Abu dipersiapkan ki kok. Wis ora kena ora. Mantene kan wis bar dadi manten abuh. Oh, Lho, abuh. iya no. Ya, anu. Kudu diarep-arep. Pengalaman saja iki sampean iki kok so. Juga diucapkan selamat datang keluarga dari Jakarta ya. Nah, sembari menikmati hidangan yang ada, monggo nanti ikut menyemarakan acara di kesempatan malam hari ini. 2 malam berturut-turut luar biasa. Iya. Wih, Jan, iki sinomane kita wis lete-lete. Berarti 2 malam berturut-turut rong turu Pak Ateng. Urung. Lah iya. Nyampe biyo tenan kok. Layak kok mripate teng Brentul. Dikandani kok kanca-kanca ki do angel kon turu ki anggeran iki dolanan kuwi. Nah, ini tadi lagunya apa? Lintang Asmara. Oh, Lintang ya, Asmara. Ya Abah Eko ya. Heeh. Nggih. Oh, Cobi. jenengan keturunan anu to Cina to. Ya. Nah, ya. Kayaknya kok Cina. sipit banget itu. Cina Jawa. Kuwi mbiyen Cina nunggoni seleb. Selepe Kok kobong. buang bledos mangkakno, ireng. Slepe saiki serubuh ya, slep nganti. Ayo Mas. Mas jan usaha kok rumah saku reno-reno lho Bose Son ki. Bareng-bareng Kuncoro Muda SD Audio Mekar Multimedia Asal
Pak Salasun. Mas Dito, goyang. Ayo mas, ayo mas, ayo. Kantoro ratri wong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sagat sulati. Rasa kangen alim Wong ayu tresna Mario Tombo susah jroning senadyan ngarungi banyu sekara tresnaku ora bakal serna. Yen wis tresna ra bisa dipisahno. Matur suwun Pak Ateng. Dua no. Tunggal mawon pun. Bosan mosok satu. Bayo mau mengke rong jamu iki. Dua, ya. Isane wis. Dua no. Gak kuat iki Pak Ateng. Gak ngatasi aku. Halah. Oh Ala yo. katir. Piro-piro ki biasane ngatasi kaya mung siji. Ya nggih. Lah mleweno ngene iki gak ngatasi aku. Dikandani kok. Atoto. Wis ta. Melenuk ngono ki rumasane ki. Wis ndulik golek. Ayo, sejeng Mas Eko. Ayo. Nggih, mangki pangapunten ingkang kathah sekawit niki nuhune pundutan saking Pamanggogati Mas Andi ngaten nggih. Mangki adicara campursari